ugi suku engtu kula bakten. Dumateng Bapak Ibu sinedahan saha para tamu sedayanipun ingkang minatu ing pamuntah. Sadaringipun kapiranga kula ngaturaken kasugangan lan kawilujengan dumateng panjenengan sedaya. Suhun banyu suhun pepanggihan saha suhun lelangkungan. Mugi karahayon katertaman kuwen kebahagiaan tansah kasilya ing panjenengan sedaya. Awit saking sing tuntunan saha pangiyuman Gusti ingkang Mahadia. Puji syukur alhamdulillah. Sumangga kita aturaken ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kanugrahan dumateng kita sedaya. Sadaya ing titi wanci punapa kula lan panjenengan saged kepal manah. Saged sepacang wong lan sapatemon ing dalemipun Bapak Adi Sunaryo kanthi wonten ugi punapa. Bapak Ibu saha para rawuh sedayanipun ingkang kula puja. Ing dayopanipun putra panjenenganipun Bapak Adi Sunaryo ningali kula lan ngaturi rawuh panjenengan sedaya saperlu kersa derek pangesteri anggenipun Bapak Adi Sunaryo. Sampun ngaturaken rawuh nama Sianu Pramudita sampun wisuda dados sarjana sastra Jawi saking pawiyatan luhur kemeja jurusan pendidikan basa lan sastra Jawa. Bapak Ibu saha para rawuh sedayanipun ingkang mulya, kula menika pranawancara bebarengan ngaturaken pranawancara ingkang badhe kelakapan ing pepagihan punika. Wondahe prataman tata cara ingkang sampun marangi enggal punika. Sepisan pamunggah kaping kalih panggiharja saking ingkang ahli punggati kaping 3 sesora kaping sekawan pembul bejana bane ingkang pungkasan pangguri. Kebaten menggah prataman tata cara ingkang sampun marangi wonten ing acara dalu punika. Mugi-mugi kita sedaya saged nderekaken ngantos dumugi paripurnaning tata acara. Sama Bapak Ibu saha para kadang sidang ingkang bakal beliau kurang singkat apa bangsa sebenarnya itu sumanggang panjenengan kita tidak hanya awas bismillah nomor kalih Bapak Ibu saha para kadang ingkang barang jenengan panjenengan kami kali ampun panjenengan saking ingkang sampun di dumateng ingkang panjenenganipun Bapak Ibu Hadi Sunaryo kula sumbangkan. Tiga para lengga ingkang tansah swatu luhur ing budi mapetaken kula matur agung bayang-bayangan ingkang sampun kemanaken. Mendem tata cara candinipun saora saking Bapak Suharto minangka para madeng ingkang sampun ugi tata cara punika dumateng panjenenganipun Bapak Suharto kula sumanggaken. Sekawan maturangkuli panuwun panjenenganipun Bapak Suharto ingkang sampun paring panjenengan dumateng kita sedaya. Paripun midhangu akamasyan Pramudiku ingkang nembe wisuda dados sarjana sastra Jawi saged ampunipun reden akhiripun. Bagian anak para lengga ingkang tansah karbon pangan karubangan tata cara panganipun dumateng panjenengan sedaya panganan jumeneng sarta jeng taun tujuan sasaboga minangka jumidang raos syukur Bapak Hadi Sunaryo sagotra sampun nyawisaken padarangan sumangga sesarengan tembung bujangan minawaran umipun gedang gedinggan lam ingkang sampun keraci dening juru paranawa tiwa swara dumateng para ingkang tinangan anggian cendhega kula sumangkaken dumateng para tamu sinaryo sumangga sabya anggarabit dera ingkang sampun Bapak Ibu, kewin panakadang ingkang minulya sajatipun tata cara kembung bujana sampun purna. Sumangga kita lajengaken punapaking tata cara candhatipun inggih punika donga pamiji. Dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Muzadi kaparingan nyarirani sumangga. Bapak Ibu, para kadang